Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kapisan, monggo kita sami-sami tan saman puji syukur. Dumateng ngersanipun gusti Allah subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ingkang saiki kita diparingi keadaan sehat walafiat. Kang kaping pindu, kulo aturakan kinurmatan mata ibu dini selaku pengampu guru boso jawi. Tepangaken nami kulo Nur Aila Afifah Girianto. Kula absen Sangang Likur asal kula saking kelas 11G. Rencang-rencang, kula badhe ngomong sekedhik ngenani babakan iri. Biasane nek krungu tembung iri, awake dhewe langsung mikir elek. Iri iku dosa. Iri iku dadekno atine awake dhewe reget. Punika iku, iri dijenihi hasad. Hasad ya iku, nek ndelok koncane awake dhewe sukses, awake dhewe ora seneng, malah ngarep-arepkan kesuksasane koncane awake dhewe ilang. Contohnya Ki, rencang awet dewi, gede motor kang api, lalu awet dewi ora seneng, amergi awet dewi ora gada motor kang api niku. Terus kianet dewi dungo, mugo mugo motor i konconi awet niku cepet rusak, niku elek rencang rencang. Nang yang ono jenis iri kang diolehaken teng agama, jenenge yo iku gipto, gipto ngebut keapian kanti arti resi. Gipto niku ngeten, Nek, Deok koncane dhewek itu keapian lan kebijikan awe dhewe melu seneng lan awe dhewe kepingin duwe kebijian lan kepianhan ing padha tanpa ngore ngaret, -ngaret kepianan sangking koncane awe dhewe niku ilang Coning Gipton niiku gampang nek delok konca awe dewe sing pinter ngaji lan rajin salat Adewe sing ngendi kok Wah hebat ya de aku yang kepingin koyok ngono. terus awa dewi melu sinau rajin lan sregep sholat amerga pengen ngikuti kebecikan koncone awa dewi niku sing jenengi gipto nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tau ngendiko gipto niku mong oleh dilakoni ing rong perkorong sing pertama wong sing diparingi bondo utawa harta akeh terus bondo di niku dienggo ing dalane gusti allah dan menopo dan sedekah dan bangun masjid lan damal bantu fakir miskin. Kakak ping loro, wong sing diparingi ilmu terus ilmu dienggo mulang lan migunani kanggo mulia. Dadi kanca-kanca, kula kan tresnani. Monggo, kita dadhedhaken kehebatan lan keapian wong niku dadi pemacu semangat awake dhewe. Ya, Nek delok aja api, aja malah disebari gosip utawa digibahi, tapi ditiru keapian lan kebajikane. Amargi apa? Amargi kita nih. ndaek akan lakunik Kanje Nabi Muhammad Shallallahu Wasallam yaiku Gito mugo-mgo kita sedaya dipaningi ati sing resi lang saged nindaken Gito X saben dinni kauuripani awa dewe kulau atura kepun ten sengkata, amargi kulau wonten kelepatan lakulan kelepatan ngomong kulau pun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh